Urung kok tak lebokke mixer kok. Edan. Lah ya bener toh. Wong jenenge ya wis apapun yang ada di rumah itulah istri setia saya. Iya, istri yang paling cantik juga. Betul. Jangan pokoknya nek nang jobor weruh wong wedoke paling ayu bojoku ngono. Iya, ora aku munafik kuwi. Loh, kudune ngono kuwi kok prinsip hidupnya. Kok Ya malah prinsip hidup ning ora usah dikonok-konokke wong takono wong lanang sakmene iki lho. Ning mall kepethuk wong itu wah ayu iki mesti. Oh, lelaki sejati kok lho. Lho turene Pakde, turene tiyang mangun Bali Wisma menika mujudake dados sakinah alias anteng. Ngeker saking pemandangane panjenengan. Kuwi teori. Oh. Prakteknya sebagai manusia. Manusia itu serba kekurangan termasuk mental dan pikiran. Jadi tetap neng yojo lali dikala kamu ijab kabul itu di depan naib yang mewakili agama. Wah, kalau sesuk nek nikah dengan sing dados pengkulune kula wonten pripun? Rasudi. lah ngapa ora sudi ngapa? Lah aku datenge pengulu, kowe seneng ta ono gareng disandet pengulu kowe. Ya mboten. Gaweane wong ki dhewe-dhewe Oh, aja ngaten. sok ngrebut lahan sawahe wong liya. Nyahak. Nah, wis didum rezeki karo Gusti Allah wis didum. Gitu. Nek gareng ya Padahal gareng. bungah kang tanpa upo nek kula saged diijabi jenengan lho Pakde. Begitu kobil tuh enten serampat langsung jenengan. Maksudnya piye arep ngejapi Pak De Gareng? Piyambake sing ngijabi kula. Piye to kata-kata nek aku iso dijapi karo Pak De Gareng. Kowe kok ijab karo aku iki. Kowe arep ngejak bondo yuda karo aku kok. Mboten niki kesalahan kata perlu diralat perlu. Omongane ra enak saiki. Pancen Ki Bursa iki Burhan kok bursa. yo. Ning sajak iki wong telu sepel nggih Mbak Tatin nggih. Sepel iki sajak. Ah sepelo ora tau ngejake percuma. Iki ora ditemokke panitia Desa Sendang Sumber Rejo, Rejo kene ra mungkin nek kepethuk. Sendang Rejo. Lah ya Sendang Rejo ki sumbere rezeki piyayi kene. Nyat nyono. Nyat yen cara nggonku ana, nyat pingin. Nyat ki Nyat kertu. wiyat. Oh, ya. Wah, kulino keplek. Lah niku wau bodolane wau. Mancing wong iki gampang. Kulina weruh kok ya. Ya ora bandar kuwi kok. Diteruske yuk sayang. Nggih. Panas udan nggih? Panas banget iki. Panas. Sepiro ta nadane aku ki malah dadi lho. Paden Dimon. Jenenge sapa iki? Pak De Cahyo. Wah. Ora dalan to. Panas udan. Agem parian mboten Mas Jelang. Nggih, mawi parian. Nah niki Mbak Swarawati kersane nderek parian, Mbak Tati. Ayo. Ayo, mek nyepake parian. Ning kene iku ora nonton wayang, nyambut gawe. Yo saking pojok, ayo parian Bu. Sinambi nepangaken Pak De Gareng. Nang kene mung anu sing parian kingsih. Lah nggih. Ayo, Desane Sendang Rejo. Sendang Rejo. Ayo. Ndongake. Ayo, wis urut iki. Sekang ngendi Mas Saking Jelang? pojok mawon, saking pojok. Ah, men Mbak Devi. Wah. Nggih, dipun tepangaken riyin. Wis iki ngene iki angger dadakan seneng. Wis to, dasawis maile nih arep kepethuk. Ayo, sayang. Aku bejo ketemu Pak Gareng. Terus Pak Dalang sik ngono. Muga-muga masyarakat Sendang Rejo keparingan langgeng. Rek. Kok enggak? Sik. Angel yo. Mbak Tatin. Apa? Pariamu mau piye? Pariamu piye? Ya mbah kula pokoke waton nekat kok. Waton nekat. Aku bejo. Heeh. Kepethuk Pak Gareng. Muga-muga masyarakat Sendang Rejo uripe saya mentereng. Nah, Ana sing kleru wae, ana sing kurang. Aku bejo ketemu Pak Gareng Sumar Bagyo.